Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar. Peresmian sanggar Tunjung Sari nggih to, Pak. Sanggar tari. Nderek Mangayu Bagya nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian nggih to, Pak. Amin ya rabbal alamin. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa, Pak? Emanipun nyanyi was akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to, Pak? Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, biasa no. Iki jenenge bawa apa, Mbak Bir kita? Dandang gula. Dandang gula tembange? Tembange apa tembange? Tembange bawa. Emanipun nyanyi was akrami. Oh, maksudnya judulnya to. Bacute, heeh. Apa Sambung Panci Dalu. Tali Pak, Ya. surat tanggapan. Tampanen keluwihan kang sarta kekuranganku ki tampanen cok kowe. Karakterku ki terimanen dengan lapang dada. Wah ya. Kaya nek wis pentas bladek ngono kae, ngono kae aku cocok umpamane nesu mak perempeng nesu terus misuh umpamane ngono kae ora nesu tenanan ngono kae nggur mak perempeng ning panggung jane ya ora enek apa-apa ngono lah iya upamane penabuh salah ki kan kurang fokus to no umpama wis disentak umpamane blok ngono ki lak penabuh adrenaline malah ngene. Oh, ngono kuwi malih wedi salah dadi lan benere. Oh, ngono heeh. Filosofine getaki ngono kuwi. Lah ya, tapi nek aku ki yo nyentaki nonton karakter per individune. Oh, ora kabeh. Oh, ngono heeh. Mergo setiap wong kuwi ora iso disamakan. Adil kuwi ora kudu padha, adil kuwi ora kudu padha. Dadi ora iso kabeh umpamane salah disentak ora iso. Tergantung setiap individune. Oh ngono heeh. Kaya Sinta si Beatrice kuwi ora iso dikasari. Lah iya, nek kaya pesek kuwi kudu di wak. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Tapi ya luar biasa kok mengsinden munggah panggung sing nyalami aku njaluk minal aidin ya guru pesek kok. Wah, lah ya luar biasa. Ya pokoknya dhewe njaluk ngapura lebur lineburan ing dosa satemah kembali ke fitrahnya. Amin ya rabbal alamin. Nak, aku jan tresno karo kanca-kanca Astabrata. Slendro Mas Chandra. Ya, tresno ya. Mula aku kae nek nanggepi para sutresna budaya, para penggemar wayang upamane ana sing nyacat utawa ngritik utawa menghujat, nek sing dihujat aku jane ra apa-apa no. Ngono. Ning yen sing dihujat kanca-kanca sanggar seni kuwi, kanca-kanca Astabrata kuwi mesti aku maju. Ngono. Nate kedadian biyen. Ya, salah siji sindenku ngono terus apa kuwi pertengahan 2024 kae, Juni Agustus. Iya, nganti nangis ning panggung. Tak uber tenan kok wong YouTube lah ya, tak uber tenan. Iya, ngono. Iya, nek sing dihujat aku ora gagas. Monggo, nek sing dihujat kanca-kancaku, wah tak dadani tenan. Lah ya, iya, ya, saiki lagu kanggo mukadimah. Iya, season pembukaan. Lagu-lagu sing bernuansa agama, bernuansa Islami. Pepiling didhisikake dibawani Mas Heru Linanta. Lah iya, Dandang gula kanggo salam pambuka. Dipun bawani riyen Mas Her. Monggo. Yuk dandang gula pepiling. Dados. Monggo. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna
Rama aja padha ditinggalke padha-padha pengrawite, padha-padha sindene mau ya wis ran ing ngapuran, saling memaafkan ya. Heeh. Aja dikira Sanggar Seni Astabrata upama tabuhane kompak kuwi ora ana dredah, ora ana congkrah, ora ana kres. Lho kuwi ning jerone ning walike ngono mesti rasan-rasan. Oh ngono. Heeh. Kuwi yo mesti saling tapi nek wis ning panggung kudu kompak. Lah iya, heeh. Upamane ana upamane sing bunang Mas Hirman upamane. Heeh. Mas Hirman, heeh. Kuwi ngandani aku. Bar, kuwi ndang diatur kelenengane apa? Heru kuwi lho suara dua mesti ra iso. Ngomong kowe, aku dretak, aku kesel nganti ngandani. Heeh. Wong Herune ning aku ya lapor. Lapor piye? Lho, Hirman ki isone ki bonangan sing iso disoni tok modele. Tapi kan nganggo jalan tengah, latihan akhirnya Pak Sipan turun tangan. Oh, sing sepuh. Lah ya. Akhirnya mau ora metu kelenengan. Merangas astagfirullah ben ning guriku kaya ngono kuwi bae. Wong meneng-menenge wong iki dirasani ya. Ora yo Mas Hirman nek ora ngrasani Mas Hirman malah cok bloko ning ngarepe kok ya iya. Lanjut. Tapi ambak ngono solmet Mas. Wis solmet ya. Solmet banget. Oh ya harus. Kuwi piye aku ngakoni ngerung ABC dhek yo marai aku akeh. Oh tenan niku. Yo lanjut. Rukun Islampu niku sahadate kang angka siji ning ya wis tabuhane kanca-kanca lumayan mengingat latar belakange kanca-kanca kuwi dudu saka akademis. Iya, ana sing tani, ana sing penabuh jaranan. Lah iya, dadi iso tabuhan wayang kuwi wis alhamdulillah. Kowe ngono. Heeh. Kaya biyen aku pentas tugas akhir nang isi Surakarta. Kuwi aku yo ora trimo, aku ora negake. Nek aku sing nabuhi kanca-kancaku isi mesti ada kecemburuan sosial. Wo ngono. Aku ngejak kanca-kanca berungkat kimpul tekan Nganjuk. Heeh. Kanca-kanca sing nabuhi tugas akhirmu ning isi Surakarta. Heeh. Sing nyaron Mas Tiar wis ancang-ancang tekan omah. Wis ancang-ancang tekan omah. Heeh. Kingko kok enek lupute, kingko enek salahe. Aku ngadeg-ngadep ning dosen. Nggih sepuntene lho, kula senes tiyang sekolahan nggih sepuntene Pak Bu, nggih sepuntene. Lah iya dadi wis kaya ngene wis lumayan. Alhamdulillah no. Lah iya, penting awet wis duluran kok. Lah iya, lanjut. Kang angka loro solat dene kangka talu tapi isih luwung-luwung Astabrata sing saiki Nduk. Isih luwung, heeh. Timbang Astabrata sing biyen, heeh. Jamane kancaku sekolah kuwi asli konul. Heeh, ana kancaku jenenge Johan Nabuh Saron biyen. Heeh. Kuwi sampak kuwi rong roh. Kudune nek nulis sampak mo kuwi ora. Mo 8 kali. Ya wis apikan aku timbang wong edan aku. Lah iya. Lah. Lanjut. Ramadan nindake poso
papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sam purna ya tak jaluk sinden saka Mbak Birgita kecuali Bu Parsinem sinden semua jumeneng semua ngadeg oh Bu Par niku PNS mini sepuh kok jumeneng aja jumeneng bareng ayo jumeneng semua untuk salam pembuka ya iya ya ngadeg kabeh nganti saka Mbak Denku diatur barisannya untuk mukadimah pepeling yo bareng-bareng buka saka kendang yuk ya
Cakape Hey. Jangan duduk dulu ya, jangan duduk dulu. Perkenalan satu persatu. Wah ya, perkenalan satu persatu dari yang sana. Nanti pertanyaannya memakai nada, nganggo bancing. Yang pojok namanya siapa? Ya, bane komet. Lah, kuwi lho, pengendara elok tenan. Nganggo dang. Tak, ayo. Iya. Ayo ndang takoni Mas. Iya. Ayo. Dang. Yang pojok namanya siapa? Namaku Deni. Oh, Deni. Asik. Dang. Mbak Deni, hobinya apa? Aku hobinya makan. Asik. Tak. Sampingnya Mbak Deni, namanya siapa? Nama lengkap? Nama saya Sri Pesek. Oke. Sri Pesek. Iya. Hobinya apa, Sri? Hobi saya menari. Oke. Sampingnya Pesek, namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi. Hobi. Adik Sinta. Iya. Hobinya apa? Hobi saya menari. Podo, kaleh podo. Mikir. Kaleh podo. Adik Sinta Widya Palupi. Hobinya apa? Hobi saya menyanyi. Sampingnya Adik Sinta, namanya siapa? Nama saya si Patricia. Si Patricia. Hobinya apa, Tris? Hobi saya rebahan. Oh, tak kira nyerah nih kayon. Oke. Sampingnya Adik Patricia, namanya siapa? Nama saya Mbak Birgita. Oke. Mbak Birgita. Hobinya apa? Mbak Birgita, hobinya apa? Mbak Birgita senangnya tiktokan. Apa? Tiktokan. Oh, tiktokan. Yang pojok namanya siapa? Ayo Bu. Nama saya Bupar Sinem. Bupar Sinem. Hobinya apa, Bupar? Hobi saya renang. Renang sakmono ora kelep kabeh. Ya ora. Ora ya. Oke, sudah Jiro lupat mau jangan duduk dulu. Saya akan mengasih gift. Nah. Iki kesenian apa jenenge? Aku akan memberi sing paling apik, sing paling persis, engko tak gawe duit. Nah, tak kasih gift. 1 2 3 4 5. Iso nerokne Akbar. Mbuh kuwi nesune, mbuh kuwi omonge, mbuh kuwi gelagate apa, kudu iso nerokne. Mbuh pas apa sembarang. Pokoke gelagat lagak lagon lagiane. Jiro Lupatmo, ora oleh padha. Wah, ora oleh padha. Diwiwiti saka Mbak Denko nerokne Akbar dalam hal apa nih? Ayo. Saiki apa? Aja ngising lho weruh. Ayo, sing iso 100. Lung. Ayo.
Malah seniorane Caca. Ayo apa? Mbak Denko, mikir iki sinden sing belum jawab memikirkan masing-masing masih diberi waktu. Mbak Denko, ayo apa nerokne Akbar Salam 100 lung gift untuk malam ini. Apa ya? Apa pesek sik? Pesek wis siap? Pesek sik. Pesek apa? Apalane? Heeh ya. Heeh. Heeh. Iya, ya nduk. Heeh, iya. Nek mayang gur. Heeh ya. Tidak, ya. Oke. Mbak Deni wis siap apa Sinta sik? Sinta sik. Sinta bagaimana? Dalam hal apa sik? Perkataan. Perkataannya piye nerokne aku? Pas limbuan. Piye? Yuk. Wah, omongannya limbuk diterokne. Beatrice bongko kowe, ayo. Ayo, apa? Dalam hal apa, Bet? Limbuan neh. Heeh. Tapi ngora oleh modal ya. Apa? Limbuan piye, Akbar? Dikasih musik biar hebat. Ora. Ayo, Mbak Denko. Nggih. Piye? Jenengan nek guyu ngono. Masa ta? Piye? Guyu apa mengi jane? Terakhir Mbak Birgita, piye? Terokne pas dalam hal apa? Apa ya Pak, aku ya bingung ya Pak. Ya, soalnya biasanya ki jenengan ini berbeda antara di atas panggung dan di bawah panggung. Oh, di atas karo di bawahi beda ya aku ya? Beda. Oh, beda. Bedane piye? Ora usah muni sing pojok. Iki sing tak tekoni Mbak Birgita. Kok mesti celintisan? Ayo. Biasanya lek ning dhuwur panggung ngono kuwi to, Mbak. Pamane ngongkon iki penyimpinge. Plon ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Lah, engko lek ning isor panggung wis beda neh. Piye nek ning isor panggung piye? Yang ngono kuwi lho. Lelok. Aku Mas. Ora. Iya deh, Pak. Mas Heru, siapa juaranya? Abeh. Ora iso, aku gowoku kur 100 kok. Ya kudune nerokno gayane Mas. Pamane koyo karo aku nek keto. Mas wis tau Bro Mbak Dudui. Betul Mas. Betul. Upamane kono kuwi ngono lho. Sing paling persis Sinta. Ya. Ora Mas, ora. Pak ono 50 ya aku tak milih kowe. Tak milih. Wes iki Sinta, duduk. Wes duduk. Kecuali Mbak Birgita duduk. Duduk semua. Pelak. Mas Andra. Tunggukan gift selanjutnya. Lah aku gak dikasih gift lagi. Ya so. Tapi wong nomor dhuwit iku dono usahane. Cetil, Pak. Sampean. Cetil Mbak Birgita. Dalam. Ayo guyon karo mlaku karo Bowo. Bowo. Nggih. Niki ngaturaken salam-salam Salam dulu. Pak. Oke. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng riyadi nggih Pak Bu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Niki wau acaranya apa to Pak? Acaranya Wakeh Eram. Haul pernikahan ya toh. Pernikahan emas. Mbah Kong Hartoyo Betul. dan Mbak Uti Mami gitu. Betul. Sudah 50 tahun pernikahan. Ulang tahun Bayang, emas. Pak. 50 tahun kula mau nggih tangket Bu. Niku resepe napa to kok saged menikah 50 tahun. Sing penting niku diniati ibadah, Nduk. Muga-muga dhewe ya iso kaya ngono ya, Pak ya. Maksudnya kadhewe karo pasangane dhewe. Iya to. Ngono lho. Kowe ngomong ngono kuwi kudune masyarakatmu tak omongi to. Apa, Pak? Apa ono dalah Akbar ki sik Joko sik rong kambon wong wedok. Gak percaya. Gak percaya. Ya wis nek gak percaya ya bener pancen. Sama ini boyo lanang pancen. Ya ra ya gaya iki tenan ta boyo lanang iki Pak Dalang iki ta. Kono ngomong A, kene ngomong B, kono ngomong C. Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar Tunjung Sari gitu, Pak. Sanggar tari. Derek Mangayu Bagio nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian gitu, Pak. Amin ya rabbal alamin. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa, Pak? Emanipun.
nyanyi wis akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to, Pak? Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, biasa. Iki jenenge bawa apa, Mbak Birkita? Dandang gula. Dandang gula tembange? Tembange apa tembange? Tembange bawa. Manipun nyanyi wis akrami. Oh, maksudnya judulnya to. Bacute, heeh. Apa sih? Sambung Wanci Dalu. Lali Pak, ya. surat tanggapan. Yuk, alon-alon. Tak artekne. Oke. Oke, nama saya ora ya. Artine emanipun nyanyi wis akrami. Emanipun ya apa emanipun? Sayangnya adik sudah menikah. Yeah. Sayangnya adik sudah menikah. Lanjut. Pama durung sun ingkang anggarwa. Pama durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah, Pak. Aku ya durung. Iya, mode ya, Pak. Mode. Joko ting-ting ya. Lanjut. Wong ayu rujet wae. Wong ayu ngrerujit wae, orang cantik engkau selalu ada di pikiranku. Ngrerujit wae. Terus prandene, yuk. Prandene maksa sekar jebol nimas uga nanggepi Prandene maksa syukur sira Nimas uga nanggapi. Tapi ada untungnya, ada syukurnya. Ternyata dikau juga menanggapi cintaku. Wah. Nah, tadi wis rabi ning cik nanggapi. Cik nanggepi ngono kuwi piye, Pak? Wis rabi tapi cik nanggepi. Lah iki nggur lagu kok. Oh, nggur lagi. Lanjut. Ayo ta sambung rasa. Terus nanging wanci ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Ayo menjalin hubungan tetapi di waktu malam hari. Loh, lah nyapa Pak kok malam hari? Nyapa rawan wae. Nek awan nak srengenge ngene ketok. Berarti gampang konangan. Berarti bengi ya Pak, bener konangan. Bengi ya. Lanjute piye lanjute sik? Ki oleh-olehane lanjute. Tanana ingkang rubeda. Terus nyuntak tresna nadyan mung srana piranti.
Ayo to sambung piye? Tan ana. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan srana piranti. Artinya apa, Pak? Tan ana ingkang rubeda karena tadi di malam hari tidak ada yang mengganggu. Tan ana ingkang rubeda ora ana sing ganggu. Senadyan nyuntak tresna, ya ta? Nyuntak tresna menyuntak rasa cinta, rasa asmara, ya ta? Iya. Senadyan walaupun memakai piranti, sarana atau alat. Nah, Alatnya apa, Pak, biasanya, Pak? HP. Bila Zaman ngono cah. saiki. Zaman Nyuntak saiki. tresna nadyan nganggo sarana piranti. Ya, terakhir ditibake, Cok. Heeh, yo. Gambarmu Sambung panci karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Gitar. Ayo, alon-alon. Ya. Sing gedhe pangapuramu Mas pepujaku jajar tongatiku sambungku mengwancirmu kerupet dasarimu kalamat garwamu Lanjut Mbak Birgita. Mendah baya keluarga besar haul emas pernikahan Ibu Mami Sagutrah, mugi-mugi saged dados jampi sayang sambung panci dalu. Yuk.
kembali ke intro suwe grupak. Heeh. Yuk ditelaske, Mbak. Heeh. Mendah baya Duduk dulu nanti lagi, Mbak Fir kita. Luar biasa ya.